Halo Lur, jumpa lagi dengan toko barongan GB Store ya. Iki Mas GB nyepilnya barongan ini ya. Motife bajangan Kawi. Iki sak kemule rene Lur. Nah iki kemule iki request wonge paguyuban Pamacan Raden Sangara. Oke, iki batik iki tumpuk Lur. Batik tumpuk ireng ngene iki. Pinggir yo celanane yo istimewa. Lek pengen tuku celana ngene iki iso. Ning Mas GB celanane tok sak embionge request ngene iki. Ngono. Barongane iki ukuran 22. Ya, jamang kulit istimewa. Ya. Klintenge njaluk 15, gurine keletane njaluk kletan iki. Nyenek glondel, klontung istimewa lur. Oh, enak barongane. Iki pesenane sapa? Mas Andre. Wonge lunga ning nggone Taiwan ngono lur. Kok dikirim neng Pati Jawa Timur. Jawa Timur, Pati Jawa Tengah lur. Sorry. Nah, iki tes ya. Tipis-tipis ya. Wes ngono lur ya. Matur suwun. Intine sing rong tuku ndang tuku. Ya. Ning ngene Mas GB ya. Ini iki iso. Ya iso. Sip, matur suwun.